Bismillahirrahmanirrahim. Mulane Sayyidina Ali nate, Sayyidina Ali yo lucu. Wong alimmu mesti ono lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ku ono wong ngaku. Ngaku bar ngambung rondo apa ngaku. Walhasil Sayyidina Ali ape dijilid. Ya Ali, kamu bar ngambung ngeten-ngeten. Tapi kula bariku getut deh, kepengin suci. Jadi Ali ya tenang ya tak jilid. Kowe bar maksiat dijilid itu dicambuk kaya polisi Aceh ngoten lho apa. Senengane nyambuki tiyang terus sing teng Aceh nang ngono. Bareng dicambuk bareng roh pecut mikir. Wis diseseni wong akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten kula wau guyon. Dicolok mbek Ali. Mbek Ali dicolok. Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin kenapa engkau lepas? Lah aku mau pas nyekel ape nyambuk jare ndekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongannya dekne. Lah saiki dekne mencabut omongannya ya tak colok kan. Lho jare penasihat, wong kok pintere ngono. Artinya ketika dia mau mencambuk kan berdasar informasi dia kan. Tapi ketika dekne mencabut, penasihatnya seneng tetap dicambuk terus yo gregeten. Tapi cara Ali, yo ora iso ngaku ape nyambuk berdasar omongannya dekne. Saiki tak colno yo berdasar omongan dia, kamane satu-satu lah. Lah anak maksiat ora cara kula terus mawon. Lah berarti hasud kan. Seneng makan korban kan? Lah iya artine ngene, nek kowe fair, misale Ruhin ngaku, Gus kula riyen nate Gus ngambung rondo. Berarti aku kan terbersit ngandel. Suatu saat Ruhin muni, ora Gus dhisik bodoni. Lah kadang setan iku luwih seneng percaya wae sing kedua goro. Lha kan lucu kan, ketika pertama Ruhin ngomong, kowe ngandel kan mergo omongane Ruhin. Harusnya saat dia mencabut kok ya kudu ngandel kalau fair kan. Tapi setan kan ora senengane kon milih sitok. Lah sitok iku mesti sing suudzon aku paham nggih. Lah iku setan nek ngono paham ya. Dadi nek Ruhin jadi togus kalau nate ngambung tiang. Misalnya ngandel. Suatu saat Ruhin, "Kok aku kiai." Ya aku terus ora ngandel. Mergo akhadtu biqauli wa taraktu biqauli. Masyhur dawuh setan. Akhadtu biqauli wa taraktu biqauli. Ketika dekne ngomong aku ngandel, saiki ketika dekne menolak nggih kula napa? Ngandel. Paham ya, terus niku eling-eling ya. Pokoke nek ana riwayat sahihah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowe kudu ngandel senajan to wa fil qalbi minha syai'un. Minha syai'un kayak tadi, mujahirin kan kesane tidak jujur. Jadi misalnya kowe tau mergawe sak urip-uripe bodoni maklaran, suatu saat kowe dadi wong saleh, kowe ora usah crita ning anak, jong aja kaya kowe ora usah biasa. Jong dadi wong sing apik. Sing kok bapak ya lah bapak piye ora piye-piye sawangane kok. Sawangane kok apik kowe wong kowe di masa depan. Wis pokoke sing netral-netral ae. Paham ya, ora usah berlebihan diceritani detail ngene. Anakmu sok ben tetep puber, elinge anakmu tetep sok ben puber. Suatu saat ya di kesempatan zina, kesempatan maling macam-macam. Dan itu kalau dengar dari orang tuanya, dari mbahnya itu tetep jadi lisensi, jadi SIM. Dienggo alasan niru, paham ya? Apa meneh iso ngertak. Awas nak bapak ngamuk. Aku yo ora kertune bapak. Wah, malah repot meneh. Mulane mulai ngaji niki nggih kudu tunduk mek riwayat, nggih kudu tunduk mek napa? Riwayat. Mulane kula seneng ngapalaken hadis termasuk kula kepen bantu jenengan ben cara berpikir anut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barokah kita roh. Wong kula nate kemalingan, nggih kemalingan tenan. Nggih kula nate kemalingan. Nggih wae kelangan. Jare bojo kula. Gus alime jenengan kok kelangan. Mosok jenengan ora iso muka syafa ta apa ben kecekel. Ayo lucu ta. Oh, kowe ora rasane dadi wong alim. Dadi wong alim piye, Gus? Aku iku ya iso mukasafah, tapi etikane wong alim man satara musliman satara. Wong aku mau roh wae bebo ora roh kok malah bokon roh. Lah nek aku polisi seneng nyekel. Lah kita sebagai wong alim pak repot. Wong alim kadang seneng malinge ra kecekel, perkarane iku ora nutupi eleke wong muslim. Jadi umpama polisi kok nyekeli hadis man satara musliman satara ya ora ono paling kecekel. Mulane polisi ora usah dadi kiai, tapi kiai aja dadi polisi. Ayo repot. Mulane bojoku takmu kowe ora ora rasane dadi wong alim. Wong umpama aku roh wae ora roh. Yo kadang dites tenan wae, pengen yo resiko tenan. Mana jadi wong alim, apa dadi wong alim apa? Paham guys, ngono pangeran kersane.
Paham gitu. Jadi pokoknya nak ono riwayat sahihah nak iso, nak ora iso ya ora apa-apa. Tapi ini kan cerita ideal nggih. Ben kowe ra di pikiran sekulerisme atau pikiran sing tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulo contoh paling gampang niku masalah wayo. Kulo nganti sakniki misalnya ndak wayo. Mbah soben ya ora roh, pokoke nganti saiki ra wayo. Tapi aja sampai kowe janggal mbek logika wayo. Piye wae Rasulullah niku poligami. Lah cara menjelaskan gimana Gus? Gampang cara menjelaskan. Misalnya Mustafa di bojo papat. Paling banter wong papat tuh cemburu-cemburunan, rebutan jenggote Mustafa. Misalnya. Itu paling banter. Tapi konfliknya itu paling urusan cemburu. Tapi nak gak wayo bojo sito, ana rondo ayu ora dirabi. Konfliknya ora cemburu, selingkuh ndak ya. Selingkuh ndak itu kan lebih fatal. Artinya ngene lho, tukarane bojo papat itu urusan cemburu, tapi nak bojo sito taruhane zina ta, selingkuh ta ora. Akhirnya kayak misalnya pikiran mutusno ora selingkuh, rondo iku tak rabi lah, iya berarti kasusnya wis poligami kan lebih baik kan. Paling ndak Anda bisa memberi penjelasan, saya elek-eleke wong poligami paling resikonya hanya resiko cemburu. Tapi nak ora poligami, ini podo-podo bayangno potensi maksiat, potensinya selingkuh. Tapi orang anti zina kok mau delok-delok anda ya podo wae kan. Lah nak cemburu masih bojomu papat sisi tok dijelok tok ya sisi tok apa cemburu. Lah mulane titenane wali ku gampang. Wong sing gak janggal mbek sunah Kanjeng Nabi meskipun dekne ra nyali melakukan. Saya pernah ditanya, ini kasus nyata. Gus yang netral itu baik ndak? Misalnya orang tukaran gak melok-melok. Rasulullah gak tahu dadi wong netral. Misalnya Mustafa tukaran mbek Ruhin, Nabi mesti bela salah sitok. Nabi mboten gak ada adat. Mbah ora melok-melok urusane dhewe ndak. Karena kalau gak melok-melok artinya ngeten. Nak gajah tukaran mbek kucing, muni ra melok-melok artinya ikhlas kucing tidak gajah. Wong mesti menang nopo? Gajah. Nah, Ruhin tukaran mbek Mustafa, nak pancen Ruhin sing salah. Terus kue muni ra melok-melok berarti membiarkan kesalahan mbek kebenaran setara. Padahal tugasnya Nabi ku furqon, misano barang hak ambek batil. Makanya Nabi pasti ngambil sikap. Bela Mustafa mergo sing hak. Mulane kula setuju misalnya kados para habaib sing milah misalnya kudu jelas A B B. Enggak harus menjelaskan. Jadi misalnya menolak ini enggak apa-apa, kudu jelas. Meskipun orang lain bisa beda tapi kudu jelas. Misalnya kalau orang Islam nolak A, seperti di Jakarta ya harus bilang nolak A. Ciri utama kebenaran itu yang hak-hak, yang batil-batil. Lalu soal kita artinya tetap menerima karena konstitusi ya, karena kita orang Indonesia. Tapi ciri utama kebenaran harus bilang kalau ini A batil, kalau ini B benar misalnya. Nggak boleh kamu netral. Podo aja tidak bisa, nanti barang hak setara be barang batil. Paham ya? Makanya ciri utama Nabi itu al-farik. Al-farik itu memisahkan hak dan batil. Quran juga furqon. Furqon itu benal haqi wal batil. Ora, lah tapi nek ada jora ra melok-melok hebat. Mboten derek-derek kula nomor. Mboten derek-derek kok bijak nek ning Jawa mboten derek-derek niku bijak. Lah itu udah bisa. Loh meskipun kita sendiri sebagai orang Jawa ndak punya nyali farik misalnya. Tapi ojo kok sampai terus kowe dukung netral itu ndak baik. Karena kalau Anda netral berarti membiarkan barang batil setara dengan barang hak. Ya ciri utama kesalahan termasuk iku wahum bi rabbihim ya'dilun. Orang yang mensetarakan hukumnya Allah antarane hak mbek napa batil. Mulane jare Ahmad bin Hambal, nek ana wong kok akrab mbek tukang bid'ah utawa tukang maksiat, fashhad ndek niku wong adoh pangeran. Mosok ambek wong saleh akrab, ambek wong elek ya akrab. Engko akhire wong elek nganggep aja jebule padha wae. Tapi nek ana dinenge, ana ya pokoknya ono perlakuan yang beda kan kita ono ini ada hak, ada nopo batil. Lah terus solusinya jika kita secara hukum sosial tidak bisa sini ngendikane ulama-ulama. Solusinya adalah saat Anda berdoa sing tenanan assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Sehingga Allah menyaksikan kita sampai hati kita bahwa kita hanya berkawan sama mereka yang soleh. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Mergo ya elek tenan kan. Misale ke ditangga tukang zina. Terus kowe ambek Mustofa ya apian, disilai sepeda motor Mustofa ya oleh digo khutbah. Bareng disilai tangga mis tukang zina digone-gone tempat maksiat. Ya oleh mboten sekeco sami-sami tangga. Lah tapi masalah sing sitok nyileh digo tempat lonte, sing sitok digo khutbah. Mbok padano. Lah kowe sampeyan ketemu pangeran dadi yo khirin. Goblok kok nganti ngono. Harus farik, harus ada furqah.
Jadi kudu tegas. Gak nampu silah kue mari bogo maksiat. Kudu tegas. Paham ya? Jadi jenengan kula minta meskipun kita ndak harus jadi ekstremis, tapi minimal ijek duwe sisa-sisa farik. Mergo ciri utama kebenaran apa wa ya'alakum furqana. Jadi farikon lakum. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatik. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatik. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatik.